Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo rek, aku kate cerita. Aku iki tipe cewek wedok sing kadung sok ayu, sok anggun, sok mandiri, tapi aslinya ya campuran sih antara mager, lolak-lolok, terus panggah gampang ngantuk lah. Uripku iki wis kaya film komedi, tapi aku sing pemeran utama nih. Jadi ngene, awal-awal iku aku mikir uripku iki bakal tertata rapi. Nah, dadakno aku ben bengi ku mesti gawe to-do list mulai koyo tangi jam 5, olahraga 15 menit, skincare lengkap 7 step, terus sarapan sing sehat, mari ngono bakal tepat waktu. Nah, tapi ben isu uripku koyo ana plot twist ngono. Alarmku muni pisan tak pateni. Alarmku muni ping pindho maneh tak pateni. Terus alarmku muni ping 3. Aku kok kayak gremeng ngono loh. Iki alarm apa musuh? Kok yo mbrebeki donya ae. Nah, akhirnya kalian tahu aku tangi jam piro rek? Tangi jam 7:30. Langsung panik aku koyo dikejar SPBU kate meledak. Aku ngadep kaca yo karo tampang sing kaget. Aku dadi ngene yo. Rambutku awut-awutan, alis bedor jarak 2 senti, wajah lecek koyo diperus kehidupan. Nah, aku kan nyoba nyisir ya, tapi piye rambut kiki wanyel banget. Tak sisir sebelah kanan, lah gak iso. Tak sisir sebelah kiri, gak iso pisan. Akhirnya tak sisir maneh ya, malah ngembang. Rambut kiki koyo makhluk mitologi Jawa. Roh, anyel dijinaknone ora iso diprediksi. Mari ngono, kadang aku iki iri karo wedok-wedok nang TikTok iku sing rambutnya iso flowy. Lah, dadakno rambutku iki malah rambut koyo wis sing koyo urip dhewe ngono lho. Kayak mungkin duwe cita-cita lah rambutku iki. Aduh. Terus soal skincare ya, iki ku lucu pol sih menurutku. Aku tuku skincare ya lengkap, ono toner, serum, essence, moisturizer, ambek sunscreen. Kurang lengkap ta. Tapi sing tak gawe rutin iku mek sunscreen. Iku ae kadang kelingan pas wis kate metu. Terus serum lan NCS ambek mbok yo tak eman ngono lho. Nek arep tak pasang, aku kok mikir sayang anjir, iki wis tuku larang-larang suka gawe yo eman sih. Akhirnya malah tadi pajangan gitu, ngumpul kabeh jejer-jejer koyo museum skincare. Terus soal mangan yo, aku iki wedok sing sok diet lah. Kalimat diet aku mesti koyo aku meneh diet orang nyemil blas, gak mungkin aku nyemil. Pokoknya diet meneh. Lah dadakno ana gorengan 3 biji 2000. Lah ya tak tuku lah. Piye maneh ya? 3 biji sak 2000 murah men. Rego murah iku kayak godaan paling ngeri sak dunia. Aku nek ndelok bakso goreng, otakku langsung mikir ngono. Ah, pisan-pisan lah gak popo. Lah, masalahnya pisan iki iso 5 kali sedina. Aku iki tipe wedok sing nek ngaku luwene iso pol ngono. Nah, nek wong liya ngemil iku biasanya coklat. Aku ngemil mie instan. Terus nek wong liya ngombe koyo ngombe kopi cantik lah. Aku ngombe apa? Aku ngombe es teh jumbo sing regane 5.000-an iku lho rek. Terus dompetku entek gitu lho. Dompetku entek, kaloriku ora entek-entek masalahnya. Terus tadi wedok iku lucu rek. Nek soal apa ya, kamar lah.
kadang aku kayak semangat pol beres-beres, tapi sisuke wis dadi koyo kapal pecah. Aduh, terus klambi numpuk nak tas, klambi numpuk ngono lho nak apa kasur, terus charger ilang. Bu nandi gak ro aku, skincare remuk kabeh ketiban buku-buku. Aku wis 3 dina ya golek karet rambut. Lah jebule nandi ternyata nemplok nak tanganku rek, aku kayak bingung kabeh goleki lah kok nemplok nak tanganku ternyata. Terus iki bukti ya, aku iki lalian kelas internasional. Aku wis mesti mlebu kamar, terus aku bingung. Aku mau mlebu katil apa ya? Kok bingung dhewe aku. Terus tak pikir-pikir, otakku iki kadang ribut dhewe sak karepe. Ngomong-ngomong soal lalian rek, HP ku kok ilang, mesti ketemu nang panggonan sing ora logis menurutku. Kayak mbok kok iso nang kulkas, mbok kok iso nang jemuran, terus ya kadang iso nang tas sing ora tak gawe 2 minggu. Kok iso nak gunung. Aku sampai curiga mbek HP ku. Iki kok iso mlaku dhewe, masa kok duwe sikil. Nah, dadi cah wedok nek lagi mens iku ya. Wah. Iku episode khusus rek. Mood swingku itu kayak perubahan cuaca, cepet pol. 5 menit sedih, 5 menit kesel, 5 menit tuwe, terus 5 menit meneh aku kayak pengen meluk bantal lah aku. Bayang naik rek meluk bantal duduk menuk seseorang. Nah terus kowe nek tak seneni ya rek, aja baper, iku hormon sing kerja duduk aku iki sebagai korban nang ngene rek. Nah nek lagi mens aku bisa ngomong, duh petengku kok power pol ya, tapi rek ana promo boba, wah gas ngidam iki kapan-kapan maneh kan. Nah aku bingung, kadang aku iki loro apa sih asline, iki loro apa nafsu, maksudnya kayak nafsu mangan gitu loh. Terus ngomong-ngomong soal blonjo ya, rodok iku unik rek. Rego skincare sing regane 120.000 iso mikir 3 dino aku. Nah nek rego jajan selawe aku kan langsung wah iki murah, gas ae tuku, gak pakai mikir aku. Nah padahal nek diitung-itung jajanku sak wulan iso tuku skincare 5 biji. Dompetku ngomong, aduh tulungono aku pegel, paling batin ngono dompetku. Terus masalah fashion ya, aku iki lucu rek, kaosku akeh tapi sing tak gawe mek pira, mek 3, padahal kaosku sak ambrek rek. Sing liyane mbuh kok ora cocok, ra pas, ra sedeng, ra srek. Pokoknya kabeh wedok pasti ngerti lah perasaan iki sing klambine akeh tapi berasa ora duwe apa-apa. Aku pernah pisan ya dandan lengkap wis ayu, wis pede lah, wis cakep pol. Tapi pas metu omah, angin niup aku rek, niup jilbabku sampai lecek melayat, eyelinerku langsung bleber, alisku langsung aduh kok keringetan rek. Akhirnya aku balik mana ya nak omah dandan manes, tapi ya ngono versi pasrah rek. Lah soal ketemu lanang ya, lah aku ketemu lanangan ganteng iki paling fatal sih. Aku maksudnya pengen tampil cool ngono lho, panggil wah cewek idaman iki, tapi sing metu malah dalan lak mlaku aku kesandung, rambutku kadang nyangkut ngono resleting. Terus aku yo kalau ngomong gugup gitu loh, dadi ini kayak salah ngomong tadi nih. Aku nek grogi sing metu malah gombalan ora jelas. Nah lanangan iku mesem ya, aku melok mesem sih, tapi mesemku kayak butuh pertolongan lah, butuh pertolongan pertama. Terus dadi wedok iku paling sering kena kalimat mematikan rek, kayak contoh kowe kok kurusan, iki flatting apa body shaming, iku batinku. Ana meneh lak gak ngono sing oh kok
gendutan saiki ya, pancen wong iki lambene gak bisa difilter, pengen tak kruwes ae. Nah, terus tapi ya ngono kuwi, aku tetep bahagia wae sih ambek diriku sendiri. Berpikir lucu rek, yang dinikmati kadang kesalahan, kelalaian, kebodohan sing tak lakoni bendino iki malah dadi hiburan. Aku mungkin ora sempurna ya, rambut ruwet, mood swing, gampang luwe, gampang ngantuk pisan, kadang gerusak-gerusuk, tapi aku iki tetep wedok rek, sing berjuang mesem lan tetep dakel. Pesanku ya, tinggo kalian-kalian semua, dadek cewek iku kuwi ora kudu perfect rek, ora kudu sempurna. Sing penting dadi dirimu dhewe, tetep waras, ora gelengan humor lan tetep kuat meskipun dompetmu ringkih-ringkih ya, njaluk pertolongan. Wis ya rek, iki ae wis tak sampekno ceritaku ya, wis mari aku tutup sik ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah rek.